Mulane wong Persia iku pinter-pinter nggih. Mulane Khomeini iku tau kepengin dadekno Qom iku kota suci napa? Kota suci. Mergo riyen niku Persia iku wis dadi sejarah agama napa? Persia iku dadi sejarah agama. Mergo ning Qom iku ana api abadi. Ya dhisik iku Persia, iku Hamadan dan Qom. Tapi Said berjanji ngendikan milal biladil ajamiyah. Mulane ya tak terangno. Wong Persia iku mulane pinter-pinter. Mergo wis ana peradaban, wis ana napa? Peradaban. Jadi sedurunge wong Arab di peradaban, wong Persia di peradaban. Mulane Salman Al Farisi ketika masuk Islam, konsep-konsepnya itu didengar oleh Rasulullah karena wis duwe napa? Peradaban. Salman napa? Al Farisi. Persia sakniki Iran. Saiki sing iso nyaingi nuklir Amerika ya Iran. Kok wis duwe peradaban. Ya, paham ya, jadi Iran wis maju. Tapi Iran itu dia penyakit dhisik-dhisik iku majusi. Mulane Islame Iran wis nganti saiki. Dadi wong kudu ro sejarah. Tapi yang jelas iku Iran iku nglairno pinter-pinter. Riyen ndak mesti Syiah, kalau riyen ndak mesti Syiah. Saiki wae terkenal rada napa Syiah. Nah, tapi Iran, Irak iku aja. Cara Said berjanji iku aja. Mulane Arab Irak jenenge Arab Muwallat napa Arab Muwallat mergo dijajah Islam utawa dikuasai Islam zaman Umar terus bahasane Arab. Tapi Arabe Arab. Saiki kan gak melok Timur Tengah kabeh, paham ya? Nek wong saiki kan darane Irak, Iran, nek darane Irak iku Darul Fitnah. Napa? Dadi ora ono mulane nek Irak ku nggone fitnah. Zaman sahabat Sugeng yang muni hunalika az-zalazil, mu'anane prahara. Mulane ketika Said Husain pamit, berarti pamit bae ya. Pamit sinten? Bae ya. Husain iku bin Ali, ngono ya napa? Nah, delok maca bin Ali Husain di ibu Fatimah, ngono ya. Fatimah iku bin Muhammad, binti Muhammad. Ngono ya Husain ya bin Fatimah, Fatimah binti Muhammad. Lah Kanjeng Nabi Muhammad itu di misanan, di apa? Misanan iku Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas kan misanane Nabi. Berarti Husain nak manggil apa? Mbah. Nah itu ketika Said Husain badhe rawuh teng Irak, riyen nak darani Kufah. Ya jadi kan saya Abdullah bin Abbas cek Sugeng. Ya jadi saya harus ke Kufah karena orang Kufah itu berjanji mau biat saya dan loyal kepada saya. Jawab Ibn Abbas piye? Ya bni al-Kufah la tafihi, anakku Kufah ora tau jujur. Kufah gone zalazil. Said Husain ngendikan hada karobun wa balaun, karobun susah, balaun apa bencana. Walhasil terus ada berapa? Jelas ini negara Islam ya ora, kafir ya ora, Islam garis keras ya ora, lunak ya ora, pokoknya urip ngono kok. Kepala penak no. Wis penting sujud ning pangeran wis pokoke nyaman sebab pangeran wis. Periode rokokan sewantes. Ya jajal kok negara iku lockdown. Ekonomi merosot. Masyarakat sowan. Rokokan gosip, ibu-ibu ya tetap gosip, sing bapak ya tetap rokokan nguduk sowan. Cara disoting bingung lho pengamat. Jajal iki kan negara menteri ekonomi ruwet ribet ya kan masyarakat Indonesia apa? Wah, Mulane kalau mikir Indonesia itu serugi. Ribet dipikir ya ora wis pantes. Ribet. Wis ono penyakit ya ora wedi ono apa ya. Tapi ya piye mati rasa. Contoh gampang rokok. Gambare rokok ora wis dikoki rokok membunuhmu. Gambare wong sing gorokane iku bolong. Kurang serune, oh. Iku wis ora ngefek. Jute sing rokok kok mati ngono to. Malah dudal lho. Malah nak cara guyonane Habib Umar Mutahar malah parah meneh. Saya ini rokok Gus, cerita tentang kula. Saya ini rokok Gus. Ya ceritane wong akeh pas misteri sak majelis niku. Saya ini rokok Gus, ditegur sama dokter. Karena negur saya tidak berani dikasih buku, apa? Judulnya buku bahayanya merokok. Buku itu saya baca. Setelah tahu bahayanya rokok, saya berhenti membaca. Yang oleh dokternya kan berhenti merokok. Ya dok, buku sudah saya baca. Setelah saya tahu bahayanya merokok, saya berhenti membaca.
Ayo, aduh bebek rumahsaku berhenti merokok. Ya kayak wong roh corona itu. Kadang-kadang nggak berita terus kan panik. Caranya nggak panik, berhenti melihat berita. Aduh, nah, terang kan orang kan dulu TV sinetron kan juga baik-baik saja. Tapi sekali kita dulu berita, yang kena sama ini positif, sama ini semua tek, sama ini aduh. Yo, nah ilmu ini. Kayak gue dong. Saya ingin baca kitab. Setelah baca pusing. Maka berhenti. Aku kepengen lanya, maka deres. Setelah deres pusing. Seribet. Mengenai aku beong goblok itu respect. Apa ya? Seribet-ribet Indonesia itu ribet. Terang no angin. Padahal rokok koyo gambarnya seru, wong bolong apa? Tenggor. Wis tulisannya cek rokok membunuh. Ngefek ta? Soal dari dia ngomong ora rokok ya apa? Mati padha wae. Ribet. Cuma sing Indonesia ku ribet, nerang wong Indonesia ku angel. Jadi kok orang Palestina orang Indonesia, orang Palestina itu bedino ning pasar, padahal sering perang, kadang pas moro pasar ya peluru lalu lalang, ya biasa kena kadang ya. Takut, kenapa anda tetap ke pasar? Ya tadi ke pasar ya mati nih ngomong ya. Ini santai. Kalau kan ada di Palestina, uang itu santai. Kalau berdatang masjid Aqsa itu wonten tembak-tembakan, ya santai. Mutawifi gaite ya, kita jalan ya santai. Ini biasa ya. Santai, jadi apa? Biasa ya. Akhirnya kuliahnya kulinong Indonesia biasa daplek ya santai wae no. Ya jadi eling-eling ya jadi Hamadan kom Irak kabeh minal biladil ajamiyah. Cuma saiki kabeh disebut Timur Tengah, disebut Middle East, tapi hakikate iku tetep ajam. Mulane Arabe Arab muwalladin apa? Arab muwalladin, Arab sing baru. Mulane bahasa Arabe ya rada kacau. Jadi wong pancen Arab napa muwalladin. Kados bahasa Arab Indonesia kan kacau. Jadi kosakata dijejer-jejer ajane salah. Tapi piye wong pancen Arab jat kang deres. Apa ya nabi hati kalmiyah sumber-sumber mengkon-mengkono banyu. Jadi sumberan sing dhisik dahsyat banter saiki kabeh macet. Napa? Macet. Tapi sebaliknya wafadolan dadi gumlenter apa wadi samawa apa wadi sama wa ya mafazatun iku apa mafazau apa belantara fi falatin ing dalam napa Sahara wa bariatin dan daratan. Dadi ana sing daerah-daerah Syam tertentu iku dadi perah apa gemari paloh Cinawi sing sebagian iku sak. Paham ya? Dadi sing wadi sawah iku malah napa? Wadi sawah iku malah napa? Malah banyak air sing bukhairah entek. Iku wae sawah ta samawah ta? Sawah mesti. Gak seneng apa jeng seneng kita iku apa yang wae. Hah? Ono samawah kok aneh. Pak, iku ono sing sawah. Mosok kabeh ono mime yo. Gak tulisan senenge ono mime, ono sing gak usah mime. Apa? Wa yautawi wati samawah iku mafazatun fi falatin wa bariyah. Lam yakun kang ora ana iku biha ing dalam wadi apa qabru ing dalam sedurunge iku apa maun banyu yang kok kang iso ngilangi apa mak lidum ani maring wong sing apa jenenge kehausan Allah ing tenggoroane. Maksudnya iku yang dulu enggak ada air sedikit pun yang bisa memuaskan tenggoroane wong sing kehausan. Wa kana ana apa maulidu lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku bil maudi ana ing tempat al ma'rufi kang den kenal bil irasi ana ing tanah al makkiyati kang bangsa Mekah. Jadi lahir Nabi itu di tempat yang sudah dikenal iku tenggene kota napa Mekah. Pokoke sing sakniki dekat Masjid Haram, sing sakniki dadi maktabah. Ya dadi perpustakaan sing teng dekat Masjid Haram niku tempat sing dadi lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya sakniki dados napa maktabah nggih dados perpustakaan.
Lan lahir Nabi wal baladina ing dalam negara alladzi kang layu dodu kang ora den ketok apa sajaruhu wite balad walau ta'ala lan ora iso den cabut apa hulahu wit telese balad. Jadi hidup ning daerah sing ada larangan memotong pohon maupun memotong tanaman. Jadi termasuk kalau kita kaji kan ya ora oleh memutus tanaman, ya ora oleh berburu hewan. Tapi pangeran ngono, angger barang dilarang diuji. Mulane ketikane pangeran, kowe nak umroh atau haji kulaya bluwannakum wa bisyai'im minasyaiti tanaluhu aidikum. Jadi kamu akan diuji dengan hewan buruan sing tanaluhu aidikum. Yang mudah kamu tangkap dengan tangan. Jenenge manuk dara tenggene Mekah. Iku kayak ngantem ngawur ya mesti kena. Ya tak yo, ngantem ngawur ya mesti kena. Saking banyaknya dan lunak. Jadi coroknya melayu ngawur itu mesti tidak doro. Wong doro ribuan, mungkin puluhan ribu tiap satu titik. Iku pangeran wis laya beluan nakumullah bisyai'im minasyaiti sing tanaluhu aidiku. Tapi barokah mitos iku ya apik. Sono mitos nak makani manuk doro tok emas juga. Ora beruang udah nukokno makanan manuk doro. Ono mitos nak ngekek mangan manuk doro gampang apa? Sugih. Jadi kadang ya lucu. Tapi jelas Allah akan menguji dengan hewan buruan yang mudah kamu tangkap dengan tangan kosong. Takokno wong umroh itu. Kan gampang betul andekan kita nangkap burung dara di situ. Puluhan ribu. Mungkin ratusan ribu. Setiap satu titik itu puluhan ribu. Belum dan itu di semua masjid haram, semua tanah haram. Terus luar biasa. Nah, tapi Mekah adalah negara yang itu harus dijamin keamanannya apa? Dijamin keamanan. Waktu di Valentin Sulayani apa fil wiladat ami wiladatihi ing dalam. Nah, ini jelas ya. Iki kita Imam berjanji itu mengikuti standar ilmu hadis. Kalau khilaf ya diceritakan khilaf dan dikhilafkan tahun kelahirannya Nabi wa fi syahriha lan ing dalam bulane wa fi yaumiha ing dalam dinane ala aqwali ing atase pira-pira pendapat lil ulama kedue pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Jangan kira semua ulama berpendapat 12 Rabiul Awal ndak. Makanya jari Imam berjanji diperdebatkan atau dikhilafkan tahun lahirnya, bulan lahirnya, hari lahirnya. Jadi tidak pakem, nama? Tidak pakem. Karena pernah ada yang ngitung secara falak itu nggak mungkin kalau 12 Rabiul Tsani itu hari apa? Senin. Banyak juga yang ngitung seperti itu. Nah itu kita nggak masalah karena tadi umpama tiba Ahad, cek Senin, cek Selasa, cek Rebo gak ngurangi mulyane Kanjeng Nabi. Mergo mulyane Nabi kulidha tihi tidak bergantung hari, tidak bergantung bulan. Itu pentingnya ilmu nih, paham ya? Jadi kira usah risau, misalnya kau nang jatuh biar penting. Perkaranya apa? Nabi wis mulya bidzatihi. Jadi gak tergantung hari, gak tergantung bulan. Nah, gak masalah misalnya waktu lifa fi ami wiladati wa fi syahriha wa fi yaumiha ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat ulama kedhi pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Cuma warrajihu te kaul sing unjuk sing menonjol atau sing unjuk ku annaha satene amul wiladah iku apa kubaila fajri yaumil isnaini marek sidike fajar dina Senin. Jadi misalnya fajar itu jam 4, berarti jam 4 kurang 5 menit atau kurang 10 menit kubela itu dekat yang dekat. Jadi sebelum yang dekat. Misalnya jam 4, kalau jam 2 itu kan jauh. Jam 3 ya jauh. Kalau jam 4 ya kira-kira jam 4 kurang 5 menit. Itu jenis kubela fajri yaumil isnan ya, dekat mendekati fajar dino Senin saniya asyara syahr Rabiul Awal itu tanggal 12 bulan Rabiul Awal min amil fil. Saking tahun gajah alladzi kang sodda kang alang-alangi hu ing fil wadhar apa iya ning wadhar ganti وظهر عند ولادته خوارق وغرائب غيبية إرهاصا لنبوته وإعلاما بأنه مختار الله تعالى ومجتباه فزيدت السماء حفظا ورد عنها المرتة وذو النفوس الشيطانية ورجمت النجوم النيرات كل رجيم في حال مرقاه وتدلت إليه صلى الله عليه وسلم الأنجم الزهرية واستنارت بنورها وهاد الحرم ورباه
وخرج معه نور أضاءت له قصور الشام القيصرية فراها من ببطاح مكة داره ومغنى وانصدع الإيوان بالمدائن الكسروية الذي رفع عنه سروان سنكه وسواه وسقط 14 من صرفاته العلوية وكسر ملك كسرى لهول ما أصابه وعرى وحمدت النيران المعبودة بالممالك الفارسية لطلوع بدره المنير وإشراق محيا وغدت بحيرة ساوة وكانت بين همدان وكم من البلاد العجمية وجفت إذ كف واقف موجها السجاج ينابع هتيك المياه وفاض وادي سماوة وهي مفازة في فلاة وبرية لم يكن بها قبل ماء ينقع للضمير لها وكان مولده صلى الله عليه وسلم بالموضع المعروف بالعراس المكية والبلد الذي لا يعدد شجره ولا يحتل له واختلف في عام ولادته وفي شهرها وفي يومها على أقوال للعلماء مروية والراجع أنها قبيل فجر يوم الاثنين 12 شهر ربيع الأول من عام الفيل الذي صده الله تعالى عن الحرم وحماه. Terus mulai hari ini ngaji ini ditutup kalian naduman ingkilan apa surtum. Mulai hari ini sampai Ramadan apa sampai ngawas Ramadan terakhir. Jadi kalau maknanya dan paling gak bisa ngenangan paham boleh pokoknya ngenang. Jadi singkat cerita gini, ada Sayyid Alim Alama. Cuma secara fisik itu enggak pati meyakinkan. Singkat cerita beliau yang Alim Alama itu diragukan intisabnya dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Saat itu Sayyid yang alim ini kemudian nantang, corok Jawa nantang. Wis pokoknya para habaib nak ora percaya aku wae sowan Kanjeng Nabi. Sowan di Madinah semuanya ngimpi ketemu Kanjeng Nabi. Terus didhawuhi Nabi, napa leres iki putune jenengan? Terus Nabi jawab, ijtama al far'u wal usulu. Saiki anak wis ketemu bapak atau anak wis ketemu asal usul. Nah, tentu asal usul itu dua, ada yang min haisudzat apa? Karena ada bad asyarifah, ada sisi kemuliaan gennya Nabi. Itu jenenge para habaib, napa? Terus ada nasab yang karena sebab, kayak ilmu, kayak niru sunai Rasulullah. Nah, nasab yang karena sebab ini tentu jumlahnya lebih besar karena rata-rata orang itu tidak habib. Tapi bisa intisab ke Rasulullah sebab perilaku. Nah, ini Salman minna ahlal bait nasab sebab nganggo sebab. Kayak gue niru Nabi, terus macam-macam. Niru tanya orang saya harus ngomong apa? Terus Nabi jawab, Qulu roja'na bikulli khairin. Sudah, kamu bilang saja bahwa pulang dari Madinah membawa semua kebaikan. Wajtama al-far'u wal usulu. Saiki putu wis ketemu baik. Tadi tentu, nah ini para habaib ya far'un yang karena bad'ah karimah, yaitu karena gen, bang ya. Tapi kalau far'u min haisus sabab, ya kados al-ulama warasatul anbiya. Terus laula kayak kalau mana nih, ingkila lamun den ucapno pengene. Maksudnya ketika ada pertanyaan, zurtum wis ziarah sira kabeh. Kowe saiki wis ziarah Kanjeng Nabi. Lalu bima kelawan apa rojaktum bali sira kabeh. Ya akramal khalqi makhluk paling utama. Mana kulu. Lalu kita harus ngomong apa setelah sowan jenengan? Terus Nabi jawab, kulu ngucap sira kabeh rojakna bikulli khairin. Kita pulang dengan membawa semua kebaikan. Wastama lan dadi kumpul apa alfar ucapang wal usululan asal usul. Laula kaum pomorana jenengan ya zinatal wujudi hedat sing dadi pepaese wujud. Maksudnya Kanjeng Nabi itu hiasan semua alam raya ini. Matoba mengkora nyaman apa aisi urip ingsun wala wujudi lan ora wujud ingsun. Ane kula suwun Kangkang kudu seneng. Onone Nabi wis dadekno toba aisi, napa? Kehidupan kita harus nyaman. Ane Kangkang bengak-bengok tak baros. Piye-piye ku dadi nyamane, napa? Ora oleh wis ana nikmat Kanjeng Nabi kemudian ki ngeluh. Saiki kowe dhe nikmat dhuwit ku nikmat sepele, dhe nikmat mangan nikmat sepele, nikmat tertinggi ku anane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Artinya ketika kita Islam itu artinya wis duwe nikmat tertinggi. Ini ku wujudun Nabi. Mengenai laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi. Andai kan tidak ada engkau ya Rasulullah, hidup saya tidak nyaman. Eksistensi saya, wujud saya juga tidak nyaman. Wala taron namtulan ora reng-reng ingsun fi sholati ing dalam salat ingsun. Saya juga tidak penikmat salat. Mane salat kudu ana nyamane. Sebuah pira kadare kudu ana napa? Nyamane. Kesarate ibadah kudu nyaman. Nggih jenenge napa? Wajada halawatal iman. Saya tidak akan nyaman dalam salat saya andikan tidak ada ajaranmu ya Rasulullah. Berhubung ada ajaran Nabi, kita salat itu nyaman. Kenapa nyaman? Karena ketika kita ketemu Allah, kenangan terbaik kita di dunia adalah pernah salat. Kewani disuting mbek Allah, video ini buat disetel rokok, bakal kebul, wis sini wong. Bariku ngemi angop kan yo isin. Tapi kadang-kadang disuting sholat, sujud, nangis kan keren toh. Lha wong tadi urip yo bayangno kowe misale somben ning akhirat, iku kan lakuan ning donya kan di. Tapi ra wis Allah swarungan tok bluwater ngisor kipas angin. Lah ini Allah Subhanahu wa taala. Wala taronam tulan ora rengeng-rengeng ingsun, ora taronemu agak-agak nyaman. Jadi rengang-rengang ya fi sholati wala ruku'i wala sujud. Dimana andaikan tidak ajaranmu ya Rasulullah, kita tidak pernah nyaman ketika sholat, ketika rukuk, ketika sujud. Maknanya apa? Ajaran Rasulullah adalah ajaran yang kita bangga dan nyaman karena kita sholat. Karena kenangan terbaik kita ketemu Allah, tentu kita di dunia pernah apa? Sholat. Ya mau, kowe bayangno misalnya video mubek mbek ngono-ngono kuwi isin to. Ra kelambinan bunga-bunga join rokok sitok di gowong loro. Lewat rokok itu balu setan kok joinan. Lah dari mana kele yo setan kok gowo. Isen to kan. Mau ono tok kenangane. Ambek misal-misal kan yo lucu lho kenangan. Tapi bareng syutingan berikutnya ono kontong kowe melari, pokoknya nak nganti tiba-tiba. Mau acem ba? Berapa tiba kesusu sholat Gusti Allah kan keren. Mbak merempol sidik-sidik doang. Ya paham ya, kenangan terbaik kita ketemu pangeran. Ya jangan pokoknya mulai hari ini kalau badhe ngaji ditutup napa ingkilan apa karena niku wonten dawuh Nabi napa kulo rojakna lahirin. Terus kula bersaksi betul yang dinazumkan Habib Syekh itu nyuwun sewu hanya menagumkan sebagian makalah-makalah itu dari Said Abdullah Al-Haddad, sebagian dari makalah-makalah ulama-ulama sing usul. Kados fadua iwabtihali dalilun li fiftiqori ana abdun soro fakhri dimna fakhri waftiqori unagumane Said Abdullah Al-Haddad. Saya tahu banyak. Kami terus Habib Syekh yang populer, no, tapi itu rata-rata itu makalah wali-wali sing pun kabul paham. Hanya ada beberapa yang ngendikane wong modern, tapi hampir rata-rata itu dari wali-wali sing pun kampung yang mimpinihim itu Said Abdullah Al-Haddad. Terus mulane atau masuk naduman-naduman ini itu dari wali-wali, ini dari kelompok Al-Ahdal, Sayyid Al-Ahdal. Jadi walhasil yang dinadumkan Habib Syekh itu kebanyakan dari makalah-makalah wali sing pun apa kampung. Terus itu makalah-makalah mutiara. Nggih mun monggo diwaca ingkilah sirtu.